Sangkan paraning dumadi inggih menika ajaran Jawi bab asal kalian ancas gesang manungso. Alun-alun kidul menika salah satunggaling perangan saking tata ruang sangkan paraning dumadi. Halo kanca-kanca. Panggih malih kalian kula Khairul. Ing mriki kula badhe ngandharaken salah satunggaling mitos wonten ing alun-alun kidul inggih menika mitos Masangin. Sinten kemawon ingkang saged melalui alun-alun kidul menika kanthi mata tertutup saged kaijabah pikajenganipun. Lan wonten ing alun-alun menika, alun-alun kidul menika ugi salah satunggaling saperangan saking sangkan paraning dumadi. Nggih, matur nuwun. PKJ ngajeni.